kadang lagi dadi ustad tingkat RT melakukan ndeget salaman tangane ora dicucup nesu-nesu ora ngerti aku ki sapa sutat aku sutat mulane asline kabeh wong kuwi penting aja sok penting jangan merasa paling penting lurah penting warga ya penting dadi lurah mergo dipilih warga jajal lurah ora duwe warga lurahe ludruk ketoprak engko jodek merasa desa kene iki maju mergo aku lurahe Pak Lurah sing keploke banter mbiyen ora milih jenengan Pak Lurah kale wonge Pak Lurah kale wonge mbiyen ora milih jenengan kuwi mangkane keploke banter lho nggih kok lha wargane ora ana lurahe ya ora maju desane padha karo sepur ora ana lokomotife ora ana ndase ora ana ndase ya ora iso mlaku penting lurah tapi warga ya penting iso dadi lurah mergo dipilih warga mulane lek wis dadi lurah kudu merjuangno warga lho ngono lho lho sing rawuhno kene iki sedaya penting ning muti penting Pak Camat, Pak Kapolsek, Bandar Namil, Pak Lurah penting kabeh tukang son penting tukang syuting penting jenengan sedaya demi Allah penting kula mboten saged mbayangke umpama kula ceramah dhewean edan aku lho mulane iki sing dadi petani aja rumangsa penting ngono lho lah kula kok rumangsa penting wah tukang nyebarke agama penting jarene sing petani krungu ora trima lha kowe iki iso ngaji iso dakwah mergo wetengmu wareg ayo kowe lesu lemes ora iso bengok-bengok kowe lha waregmu mergo sego teko ndi beras teko ndi gabah teko ndi pari sing nandur sapa petani penting lagi nek krungu dokter ya doktere nesu kowe dadi petani rumangsa penting lah nek kowe gering apa arep nguntal galengan kerokan traktor kowe dokter ya aja rumangsa paling penting lah krungu tentara ya nesu tentarane lah kowe rumangsa penting ngono ya rumangsa penting lah kene eneng bangsa asing mau menyerang negara kita ayo arep mbok lempar arep mbok antemi nganggo kapsul lho tentara musuh ki arep mbok suntiki ngono penting kabeh makanya aja rumangsa paling penting dadi wong kuwi nenek wong lanang nyenengke tanggung jawab wong wedok akas wong wedok cerdas nggih Bu nggih lho krungu kupingmu sing penting mbok cukupi sampeanku tanggung jawab sama istri bojomu mesti apik wong wedok ki ayune ki ora